rombongane cacik pun mateng lori kracap wae. Rai medok. Pangeran kosanting gila-gila. Kayak apa maning? Kayak korakan. Saking bae cangkem mira marewel lanang-lanang galau watur memetak ning prapatan. Ku jare dikin wae mader jatem kok jadi dibayari mah rongtang. Rongtang ku apa nang upai satem. Iku dikin ku. Saking bae dikin manjemen satem ora kelakon. Sampai mandi bola ya tem. Iya, ojo jentul wae ngenteni bocah pada mancing. Lihat kita sing arep maneh loli gropak. Ayo si rasi kepulingan membledos kabeh bola aku. Tolik gune aku siapa sih pada kenal ning sampean? Anu rombongan dikin kok sing ngadangi anak-anak langgan lawas. Anak-anak apa? Anak-anak bubule. Kon kok kono no kepok kok nganggo cepet kok tuku jabur ciki. Eh sembarangan. Satem kene royong wae ke dulur anak warga anak lemprini. Lah, Mama Silpi ya toh. Anak Mimi Silpi ning sembarangan. Iya. Kagawen bang upai. Upai. Ayo bersingkrang dia oh, ya cincang. Barang waya digo setarwadi katan wudelek. Jadi hati ningan. Jadi mimi selipi kan. Eh selipi kayak wanya bahan. Bocak sesembarangan. Selipi. Aja selipi. Eh siapa sih? Silpi. Dalam selfie. Ah selfie. Dalam mani ngepuluh gaduh. Mimi selip. Tukang selipi. Selipi. Mau lenang kok gil. B. Iku biake wong ngupai. Alah, disewo dikang akma. Ya liga-liga, ingan adine wong semono. Diwacai ya, Mak. Darane adine. Bokat baik, anu petunjuk dalan kono. Tidak aja parak-parak satem gak ngelekep. Ngelekep gak sateme? Kemang, Mak. Kok sih, itu umat tupe gambun, usma putri ngobong lek. Loh, loh, loh. Ya, ini pada ngece mereka, aku yatem. Eh, saking kibis panen lah, Kak. Tantur lah, Kak. Di ngobong lek. Rumahnya sambutannya yang tantu sama mecek permintaan lagu iya lagu apa cekunu saat tempat biasa gedaknya ke supir mobil bok wis gandengan aja keterlalu yang bubok muslender permintaan lagu datangnya dari Mimie Teddy. Oh ya beli bapak kayul jareka Mimie Teddy. Ah itu tuh saking si pedang kalian maja pedang jeblok. Oh iya sing lagi kesasar argolis. Lagune sabar segalane. Lagu ini teruntuk suamiku. Mama Dasum. Senggole kanggo sedulur-sedulure. Mama Dasum. Singananing kroyak barange Mama Dasum. Karo Mimi Kartini. Mimi Dina sareng Mamae Dina. Matur kesuwun wong Cipedang kalen majak. Iya. Mamae Ayib bos gorengan. Masih. Sok diwacani kabeh. Jare anak kacing kene iki Tarwati saking sedulur saking pangkalan. Iya. Langkamaning Kang Doyok, Kang Doyok sedulur sing pangkalan njaluk lagune klambi teles. Alah, kanggo ngurmati papae era. Papae era saking Ranca Mulya. Karo Kang Isang minangka bature Kang Rudi Dewek saking Ranca Mulya. Raja Was. Yayang Saed. Nah terus masih si Cimaning pungpung lagi buka ayo ayo gagian. Ayo Bos AS. Saking Mama Wanto. Mama Wanto baru beli. Mama tuan rumah. Iti darani tuan rumah jong sahebul hajat. Edan. Sareng Mimi Rasmina sing duwe hajat njaluk lagune digodong semanggen pada karo Kang Eces. Iya lagi awan kau wis diputer ya tung semanggen semanggen iya kima kanggo Kang Doyo sedulur saking pangkalan sing duwe klambi teles kanggo Tete Denok diputer spesiale kanggo papae era bari Kang Isang sedulur saking Ranca Mulia. Ayo Kang Wanto salenak diputer jondre lagune lagune kangge Mama Wanto kangge Mimi Rasmina yang punya hajat Mimi Elsa Mama Elsa sing duren kanggo Mama Silpi bare senok Silpi kanggo Kang Atma sing dia ngebel kanggo Kacung Suge kanggo Mama Dasu mantan tuan rumah si Lugaduk Kang Yudi Yayi Sari
najan dilali-lali gan beli bisa lali bi. Dilipur gan tetep beli kelipur. Bayangan selalu ning kakang Mas Sultan Hasanuddin. Ananging bi, kok perasaane Ratu Winawan kaya sejen bi? Sejene? Awak kaya merinding, kaya abot bi. Ya dati wong ning alas. Terus kinki jagat di peteng temen. Ora kaya mau. Yang bubuk tanaman duk mah. Hahaha. Nang apa maling? Ada yang bisa temen. Bi. Eh? Mini. Kenapa sih? Mini. Aduh. Kater ketemu karo gendak ketem. Ampun teman. Ulat jala. Weh saya kemuyu baik. Kabran, kabran. Kabran apa? Wislawas aku urat duwe rabi. Warang ketemu karo putas si jemblem. Ai, sampai mengerti pengen duwe rabi. Ya wis karo kita bae. Irane gelem. Ayo ke gelem me Mas. Ya iku. Iya dengan. Bi, kita mah payu bakalan duwe laki. Ya kan? Iya, kok si cumure bendol. Cakeme ambang. Bisa tem. Non. Mini. Wong sateme tenang kemat. Eh satem budak kudu tem. Budak. Kita melaju separan-paran narik pun gelem dapet api. Kuku buta bi, sampean kelamun dielek kuku nubi bagian semene gede nih gak sekeruasan bagian tok. Pun singaran setan buta. Singaran buta-buta kekien. Sembarang. Dulu buta terong sing go cowel kan. Bayana tanpa bayana. Aku ngerasa panas paripawa. Ternyata ning panggonan ning aku ketekan iki wujuding manusia loro. Ladhela, ladhela. Harap mendi siramu. Takon jebi. Harapan mendi tak jawab ya biya. Satu lagi gemeter. Juga sampean mene sambran kita nyata berdiri. Aja nyokot sampean nepo. Wahai Yaksa Denawa. Iya. Yeah. Lamun awakmu pengen weru tujuan ingsun. Tujuan ingsun arep mulati sedulur tua Kakang Mas Sultan Hasanuddin sing ilang saking ngadepane Ratu Winawa. Hati sira tujuane lagi ngulati kadang tuane sire. Memang bener. Bagus tujuane. Ananging mengkene bocah wadon. Iya. Sirai ki salah tumindak. Sebab bapak ning tempat iki tutulung rai kanggo tetalaning manusia. Iki panggonan iki tempatnya bangsa siluman. Mulai ning semono aku ngelingakan ning sirai. Ayo ajak kesuen palikah maning sirai. Yaksa Denawa. Iya. Tekad bulat kang wis membaca ado saking Kesultanan Banten sampai saat sekitu merap anak ning tengah-tengah ngalas karena wis tekad mulai ing semono dorongan sedina ping pitu Ratu Winawan kokon linggar saking alas pin beli bakal miang beli bakal balik sedurunge tujuannya tercapai tulimaning sirak ikut campur apa melu-melu apa. Kader Ratu Winawan beli nyusahakan ning awakmu. Beli garap gawe jahat ning awakmu. Cuman sekedar numpang lewat kelawan dipisah. Apa kesalahannya Ratu Winawan sehingga bloling lewati alas iki? Bocah wadon. Iya. Ngurwah barang sisa. Apa? Apa bulan aku ngalang-ngalangi tumindak ing sira. Mancing anak ning panggonan ning aku. Sebab habib bangsa siluman. Ibu setan yang berkaya
setekan yang siap umbar ketahuan paras paribawan iku kang jadi penyebab. Oh jadi iku sing mantek jadi penyebab yeah. Kabe anak putune sira bubar ketahuan yeah. Yang sadenawan aja coba-coba jadi batu sandungan mung gue ratu winawa yeah. Tak ingetaken sepisan mana yeah. Gelem sira minggir orang gelem tetep sira kudu minggir saking adepane ratu winawa aja ngalang-alangi tujuane ratu winawa. Lamun sirat tetep teguh pendirian arep ngalang-alang itu minda ke Ratu Winau niscaya bakal jadi apa awak menengbi Ratu Winau kelingan waktu bengen dupai ilmu saking kakang Sultan Hasanuddin bakal tak bukti kakening lebaiki yaksa dinawa bakal lebur dari awuk badan manusia apa lamun tekadnya sirap mengkodon pengen nanti priang ganeng ayo tipuak nak campel tangan ini pasang ayak sana ayo tipuak anak warang aku lajan sirak gede bioli nambai isung cilik koroling ngomong bismillahirrahmanirrahim la hola wa la quwata illa billah il aliyil adil hiyaa Wisatem dengan tengut kayak manuk-manukan. Eh yang biar menang orang macam ni satem eh. Iku dulu dengan butaiku. Ah. Enggak tiapa kau. Enggak tiapa. Aih, apa ya? Bukannya kerap. Kau dingin kan? Hari buta mau ni mancing mendi kan abe? Dia urusannya kita. Dia ada pipi sombong teman. Ya ada kita. Mau dirakan uang sakit ada besak satem enggak. Pengen jadi bala desa. Pengen jadi mangsit. Pakai sok-sok subuh jadi sega goreng. Paling jadi asir bedokar bubrak. Yo ra kangkuk kan. Sombong teman. Dia wong sakti-sakti teman sia. Dikjaya teman masih ya. Barang ning kene bae dadi wong sakti. Kaya enak stop. Kok dingin. Ari sampean lanang tawadon. Lha lha pangeran. Ah, dasar lakamatane lak bulre. Apa jenok satem? Disangka kita lanang tawadon dia beruat dengan nenek-nenek. Ah, kit pipine goblem. Ku delengan sisi kepada murakku. Iya ada rombongan ulang Lungsumi. Tadi sampean wadon. Wadon mas. Wadon. Wadon sampean lanang-lanang ya. Singgung lanang. Oh ya lanang. Kudingin ya. Eh sisi bedung tok-tok acan semana mana matane. Kita deket. Anaknya ya. Dudu anak kita kan mas. Lamun sampean percaya kulak sebagai pembantune bujange Joko Sek. Hah? Oh gila-gila. Dadi sampean bujange? Ya, pembantune. Ya, sing tukang nyakingi sendal. Ya. Oh sing kebal kaya lemah gawan, cangklek. Lo kaya. Eh. Lagi apa? Sampean terus akrab wae bakal karo wong lanang. Ya pokat mone mah ya. Mikir. Tambah nganggur bae, tambah nganggur dianggap apa tambah. Bukan bae ngroyak payu. Penting kreot lungane gua. Kreot enggak ini. Kabutan muatan. Kok dikit. Kita pengen takon ning sira. Iya. Lah sira. Kita takon ning sira. Lah iya. Eh. Kita kesi ngawit silip sampai gede semenek nih. Iya. Nembe dundane wadon sira. Wis endah. Bakal sira udah berapa sih? Ya mbu. Iki tak kebiasaan bakal dundang bocah wadon ku. Jare wong Jawa to, Mak. Bakal wong sira iku jare remasuri sisir kasiro. Wis meneh. Kita ngomong beli diladen. Kita ne beli gawa suri. Suri. Satem. Orang gawa suri ora. Suri apa? Mas. Aduh, rene sedilo.
Iku jenenge wong Jawa iku sirah suri sisir. Napa ajare wong Dremayu ku sirah kok. Komplek jar wong racaane aku ya to. Kita maksude kita pengen takone kok. Are kudu ngomong. Oh, dadi ibu nek takon teng kula ta. Ana Bu sengit bae kita babu. Kaya kita nek ibune bae. Sampeyan meneh gaduh. Warai temarai bong bocah yang ngantem orang arti. Durung melekam-lekacan. Apa nasi melekam? Ya arti ini lah mon. Bako mah masih plastik. Maksudnya? Masih perawan asli. Masih perawan. Masa ibu mundangnya. Neng egelista. Gun perawan? Perawan. Sampean? Ya pemani kita segejerete. Aja beri senyum galak. Sampean perawan? Perawan. Masai neng dingin itu. Kita batu tipai kita beli keriwan lahai. Masa perawana semono indah nerang dana sepira. Ya pintu mono, rewel lanang-lanang kok. Mana? Mene, bari deh. Mon-moni karo satep. Kok dingin kita pengen takon? Ari mau sing dadi buta kah? Semana godbene selumbung puter kah? Ya artinya manjingnya mendidih konon kah? Apakah buta mau iki awakmu? Takon ning sapa? Ning takon isun. Kayan blenge bae. Bokat sampean penasaran kelawan buta. Ya isun buta mau. Oh. Nembe sun ngarti. Dadi rota denawa mau sing asline Mas Ira. Itu lu enggak nok ngomong aja kasar. Bokatan kena batune. Kita ne nafsu. Bagaimana teman berikan dia mimiti. Tulu enggak saja kasar-kasar teman. Harapan kasar-harapan beli. Tuli apa sih tujuannya? Apa sih maksudnya? Anggur-anggurannya ganti wujud jadi buta? Apakah harapan pamer ilmu gelar kesaktian? Apakah buta mau harapan mangan kita? Bukan harapan mangan kita cek panganan. Cek legen. Bukan kurang yang kita cek. Bukan kurang tetap legen. Nimas Ayu, tolonglah ngomongnya aja kasar, ngomongnya sing halus, supaya isun bisa nerangaken sebab persoalan isun anggone dadi buta. Mas, takon dingin arane sapa, asal sendi, tujuannya apa? Coba sing mengkono nih Mas Ayu, aja kasar. Sabar lagi nafsu pun. Nafsu. Ya. Nafsu ning sapa? Nafsu kepegelen aku bae. Jadi pengen kenalan? Iya. Ayo. Isun arane Raden Paletean. Raden Paletean. Iya. Apa jetem sempat dalan? Terwadai. Apa jetem sempat dalan? Masa ana Raden Paletean. Bocah ki gawe kasus bae kene. Kayak saat tembe pada biak. Kita Paletean. Iman. Iman. Yar Raden Paletean, Yar Raden Lete, kita pusing karena kuarannya ku Raden Paletean. Kita Raden Gonjing. Isun kita Raden Paletean. Iya mas, iya mas, iya mas. Masa satemnya diperpanjang, Raden Lete, Raden Beli satem. Menengah. Dari Nimas Ayu, arane siapa? Ngenalakan ya mas. Ya. Baka Isun asmane Ratu Winang. Oh, dari Nimas Ayu arane Ratu Winang. Ratu Winang. Mungkin pulau Jawa ya? Iya. Bener pulau Jawa? Bener. Kabrah. Kabrah? Lamun kien pulau Jawa, tujuannya Paletean ini tujuannya itu merapaning pulau Jawa. Kita atuh wasim tanah seberang. Alah. Seberang apa? Sing seberang. Oh, sing seberang apa? Kita sing seberang. Oh, itu kita mesti seberang Lombok. Jadi kita bener pulau Jawa. Ya. Iki pulau Jawa. Nih Mas Ayu Ratu Winangun. Ya. Lamun bener iki pulau Jawa. Ketepatan isun uga tujuan ning pulau Jawa. Duwe tujuan ning pulau Jawa. Iya. Berarti terbang gede kabaran ya Bi. Sampean wis memasuki ning pulau Jawa. Hari kian apa nek nih Mas Ayu Ratu Winangun? Bakal kuen bibi satem. Iku minangka wulu cumbune kula. Pengawal pribadine Ratu Winaun, Dayang Kraton.
Nimas Ayu Ratu Winangun. Isun iki penasaran sebenarnya Nimas Ayu. Penasaran. Tapi sedurunge penasaran kawan pribadimu, iya. Arep terang-terangan isun iki ora wani, arep blak-blakan isun iki ora wani. Lagi apa kon? Kita kerap ngomong ke Orwani. Orwani? Nimbut sawatun kini. Anakmu nepadang lampu weh. Warakakan baik. Oli salam sing kita. Oli salam? Iya, sing kita. Sampai ngajir. Iya. Ngajir, ngajir. Wacakakan ya, Mas Teri ya. Iya, wis. Mengonbek salam. Iya. Iya, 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 wis. Butaur papa satem dia. No kayu. Apa, Wak? Oli salam. Salam. Ya. Anu tak salam sing Bapak Dasuk. Sing kita. Sampean ngupai salam ning kula. Iya. Ngutak sampean. Wah, kok bener kok. Satu-satu min sewoti. Ijang deh, gak ngupai salam. Ngomongnya pribin sampean. Ya, jari sampean kah. Pak salam, sing kita jurakan. Iya, iya. Ya kita yang ngomong konon. Ya pantesan mbak, kita ku sampean. Oh. Oli salam. Oli salam sih. Singka. Konon. Harti kau gak? Ya wis. No kayu. Oli salam. Sing sapa maning? Singka. Sing sapa? Singka. Tak kecili amplop. Masa saya temar biji jadi kertas? Berarti sampean beli biasa nyalo ya? Kok no bisa gak kuno mas nyalo gabah? Ya pinter, ning bapak karsam. Calon nih. Wis mana minggir? Kita ngarep ngomong langsung baik. Arep ngitung duit di tanah pira. Mana ditung ning pojok? Kang mas. Ya. Kula ki ragu. Ragu. Artinya bimba. Terus angen-angen ki gremetek bae deg-degan bae setelah kepanggi kelawan sampean. Kula ben ngerti ya. Nimas Ayu Ratu Winangun. Ari sebenarnya mas sekalipun mau Kang Mas dadi buta. Sing awit ing tempat sebelah kanan. Iya. Ndelengaken mbah Nimas Ayu. Timbul saking batin Kang Mas arep ngomong terang-terangan, apakah Nimas Ayu kirane bakal di luwi bagus sampean terang-terangan Kang Mas supaya Ratu Winaun aja penasaran, aja bimbang ning atine kula. Apakah Nimas Ayu masih lengoan? Kula masih lengoan. Masih gadis? Masih dewekan kula. Lamun bener Nimas Ayu masih lengoan pada Kang Mas uga masih bujana. Sing bener. Busuk. Kodinginnya Kang Mas ana selingan. Njaluk lagu rang dak eder saking Kang dan Kang Dana apa Kang Dama? Bos tahu salame kanggo keluargane dhewe di antarane Yayu Maria istrine kita dhewe. Matur nuwun Kang Dana minangka bos tahu. Kanggo papai era bari Kang Isang. Mamai Wanto lan Mimi Rasmina sing duwe hajat njaluk lagune sabar segalane. Terus Mas. Sing mimine Yogi lan mamane Dewa, sing duwe hajat maning, njaluk lagune lambet pipis atau sabar segalane. Lan maning akat teman si tempat di sini. Isine mawis di map buat apa? Buat Mas Ali, terus buat Mas Yono, spesiale kanggo Mas Ato sing ganteng dhewe. Senggol maning kanggo Kang Warto. Warto ndik. Warto Karanganyar. Oh, bapak Wanto tuan rumah. Kanggo mamai Hera je Mas sing rancam mulia Kang Isang sing duwe turu bareng. Nimas Ayu. Timbalan. Yen mimine Yogi kelawan mamane Wanto minangka tuan hajat. Iya. Jaluk lagune sabar segalane. Kone sawer beli lamun dina tuan. Nyusul bakal nyawer maning jeung ngomong e. Iya. Jare mama Wanto ne. Jare mama Neyon Mine Yogi Neki. Dicumponi kanggo Mama Wanto, Mimi Rasmina, minangka sing duwe hajat. Mama Yogi, Mimi Yogi, denteni bonuse. Kanggo Mama Era lan senang isang dewek sing lagi happy. Iya. Kanggo Kang Warto neketik, bukti akan dimasak. Mama Lukas. Kanggo Mama Lukas.
Bunda Putri. Nimas Ayu. Tinggalan. Apakah namun Kang Mas terang-terangan Nimas Ayu akan memulai belak-belakan kelawan Kang Mas? Kula pasti belak-belakan, pasti terbuka dengan depan sampean. Kanggo Mama Wanto, kanggo Mimi Rasmina, Kang Doyok sing pangkalan, kanggo Senang Sasin lan Kang Warto. Oh iya, Satria Pandawa. Eling, eling wong sabar, sabar segala. Kanggo Mama Yogi, Mimi Yogi, Mama Wanto, pirang wulan lawase, Mama Ayu, pirang tahun jaman. Kanggo Mama Ayu, Mama Ayu, rasa pegel Wanto yang punya hajat, kanggo Mimi Rasmina yang ketinggalan, ketinggalan kanggo Yo sing pangkalan. Ora gampang apa sih yen wong kepengen seneng Mimi Yogi. Segala kali-kali tidak mudah
monggo Mimi Yogi. Lan mamane Yogi. Mimi Yogi. Ditunggu bonuse kanggo Mama Wanto. Kanggo mamane Lukas. Mamae Lukas karo Bunda Putri. Kanggo Kang Wartone Kedik. Asmamu Nimas Ayu Ratu Winangun. Berarti sirek itu ngadun sembarangan. Ari sebenere Nimas asale sing dia. Kang Mas Raden Paleteha. Ya. Lamun sampean percaya Ratu Winangun minangka putri mahkota dalam Kesultanan Banten. Apa? Seorang putri keraton? Iya. Apunten Nimas Ayu. Pilih wonten isun salah kebutan isun jalut maaf. Maklum segala gana gulani kebutan sengaja ini Mas Ayu. Kang Mas Paletea, aja sok merendahkan diri. Najan sampein rakyat jelata, sedangkan Ratu Winangun putri mahkota. Tapi kaya-kayanya ora pantes ngobrole sampean bari mendek-mendek, sedangkan kinki duduk keraton biasa mawon Kang Mas. Imas Ayu Ratu Winangun. Iya. Kok kenang apa? Nimas Ayu ang ninggalakan keraton kesultanan. Ora keiring kabeh para prajurit, ora keiring kabeh para tipsandi. Bahkan kenang apa Nimas Ayu dewekan? Kang Mas. Ya. Lamun sampean iku kudu weruh. Sing sebenarnya ku lagi-lagi sedih, Kang Mas. Sedih. Sedih atas kehilangane Kakang Mas Sultan Hasanuddin minangka pemimpin dalam Kesultanan Banten. Maksud Nimas Ayu Ratu Winangun, sedulur tuane Nimas Ayu ang ninggalaken tempat panggonan ilang secara misterius, Kang Mas. Nimas Ayu. Apakah ora keberatan? Lamun tuane Nimas Ayu ang terangaken marang pribening Kang Mas Raden Paletea. Mbok menawa Kang Mas bisa ang mecahaken segala persoalan iki Nimas Ayu. Bi. Dalem diterangaken ta beli si Bi, pengen weruh jebi priwe nek asale ilang. Masih lebih terang-terangan. Kang Mas. Urusannya sampean. Kula beli keberatan lamun sampean pengen weruh kejadiane Kakang Sultan Hasanuddin. Kula pengen cerita setitik ya Kang Mas. Lamun sampean pengen weruh kejadiane ilangnya Kakang Sultan Hasanuddin. Ki mengkenin ceritane. Thank you.
mana suara ning apa kebiar kilap kawaranku sumang sumang macahaya ni Kraton Banten laksana nyawang rumah sakit megah bagus tapi penghuni wong lara toli kesawange sejen kaya Kanjeng Sultan rupane bengi-bengi kien tetek sawange kratak kerutuk gelisah bae biasai istirahat kin masih rupane padahal Kanjeng Sultan seorang pemimpin sing bijak, sing adil segala amanat rakyat dicumpuni tuh kena apa apunten Kanjeng Sultan bili kesawonan kula wagober jaluk maaf kesawange panjenengan dalu niki kaya-kaya mboten ecak biasa sampun istirahat nanging tek sawange panjenengan gelisah apunten sampun memikirakan masyarakat singaran rakyat ini wonten pro lan wonten kontra ngejerit maratan angin ngejewak maratan jagat sambat-sambat kaya gantang mama dasu sarang mimikar timong cipedang asjam dewe apa lu ganas yang maning-maning wong medulur antekan yang larani beli tiga maning batini duh mamai la haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim wa kafir dalem justru isun sing anjaluk maaf kelawan sampeyan artine mbok menawa tumindake Hasanuddin ing sedina loro iki kesawang dening sampeyan gawe sampeyan tersinggung dening manaing Wagober Hasanuddin jaluk maaf ya nggih ananging aja salah dening praduga munggo sampeyan wa semenjak Hasanuddin murung
seolah-olah Hasanuddin disukui manganang sampean ora pernah dipangan. Bahkan sesirpeng toya bramesta ora pernah diinum dening Hasanuddin. Sejatine ana sawijining problem kang dadi ganjelan munggul atine Hasanuddin. Punten jujunan. Iya, Pak. Lamun sampean memikirakan masalah tentang kepemerintahan termasuk rakyat-rakyat Banten, pribasane laksana jarum, sedetik berganti, manusia sing boten pro kali panjenengan satu saat bakal bisa berpikir. Bayangan sing dikaruan mikiri sing ngakuni badan. Mamain indi, mimin indi, ingin sayang ketun sayang. Wah, kubir dalam margane ngapa Hasanuddin murung. Dudu be sumejaning Hasanuddin memikirkan keberadaan pemerintahan. Sebab yen tek sawang dening isu kelawan sikaping para pejabat lan prajurit Banten, sehingga bisa menjaga keamanan, termasuk bisa mensejahterakan lan menentramkan dening rakyat. Ananging margane ngapa Hasanuddin murung. Sing dadi persoalan dening Hasanuddin tentang bedama pusaka kagungan Banten kelawan tentang impen kang selalu membayang-bayangi dening Hasanuddin. Oh, dados panjenengan merendung setiap dinten setiap dalu masalah sanunggal pusaka kaping kali masalah impen. Ikulah sing dadi pikiran isu. Sebab kawruhana dening sampeyan bedama pusaka kagungan Banten Kristumbal Wilayuda kang minangka dadi ageman Hasanuddin, kang minangka dadi kekuatan karena memang duwene khodam kang luar biasa. Ananging dadak madakan ical saking penggunungan, apakah berkaitan kelawan dosa Hasanuddin sehingga Tumbal Wilayuda ora ana dening tempat panggulingan yang Hasanuddin? Niku menolong matamu nangang sekejap lipisan dikeng. Aduh mame ajis, iya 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 mime pupu. Mame nindi mime nindi aja lali. Masalah basi sing nomor loro tentang impen. Tepat isuntas anjalanaken swijining sohab hajat kurang luwih wancine dening tengah wengi, Hasanuddin sekejap tertidur dening kamar penggulingan. Ananging ing dalem turuning Hasanuddin ngimpi nyawang swijining mega angkasa kang kedeteng terang benderang. Ananging sing banget ora den mengerti nyawang sang Bagaskara, nyawang srengenge kembar ana loro dening mega angkasa. Lantas srengenge mau berseberangan arah sehingga bertabrakan dening awang-awang, ngudalaken swijining percikan dahana. Percikan geni sing den percikakan saking angkasa supaya tiba dening keraton Banten, bakar dening keraton Banten. Apa dibalik impen kang ana dening turuning Hasanuddin, apa bisa menerjemahkan sampeyan? Apunten lur, ari kula iki sebenere wong ora ngertos. Dados impen panjenengan kaya kula boten saged. Mung pesen kula mang Gusti,
bahwa rasa panjenengan ngancik sebagai pemimpin durung pernah gawe salah, durung pernah gawe bohong. Segala amanat pangeran sampean dileksanakaken, ya namung sing atus atus mawon Gusti. Assalamualaikum. Wonten dhasyuh. Gusti Senopati. Senopati iki wancine ing tengah bumi. Senopati Braja Sakti. Rasa kaget dening sapan durat Hasanuddin. Ora elok lawan ora pranti saliramu biak suwijining pintu gerbang termasuk menerobos dening istana Banten. Apa diinget dening waktu wancine tengah wengi saliramu menerobos dening kamar penggulinganing Hasanuddin? Ampun Gusti. Ya. Umpami tindakan Braja Sakti kurang sopan mungguh pengertian panjenengan, terpaksa kula melebut dening sajroning kesultanan Gusti. Senopati Braja Sakti, kaula dalem Gusti. Lamun saliramu sadar bahwa saat saiki dudu tepat waktune kanggo menghadap kelawan sang pemimpin Natawaisun. Lantas apakah memang ana suwijining hal kang banget wanter pentinge marga saliramu tumrap ing wancine tengah wengi? Ing sejabane keraton wonten sawijining pemberontak Gusti. Astagfirullahaladzim. Ampun Gusti. Kula badhe persiapan pemberontak. Saya Gusti. Senopati Braja Sakti. Abdi dalam Gusti. Apa ora salah ngandika saliramu? Boten Gusti. Ora krungu sawijining genderang perang, ora krungu dentingan suara pedang saking tempat iki. Apakah bener ana pemberontakan? Saya Gusti. Lantas ngapa saliramu orang ngusir pemberontak, orang memimpin prajurit Banten justru marah melebu menghadap Deni Hasanuddin? Sejatine kula sempat menghadapi pemberontak-pemberontak mau, anangin pemberontak mau memiliki berbagai macam tingkat yang sempurna, sangat tangguh Gusti. Apakah maksud saliramu orang bisa ditangani marang Senopati Braja Sakti? Saya Gusti. Wis kewilang lan kawentar bahwa Senopati Braja Sakti merupakan suwijining senopati handal, suwijining prajurit Gusti. Lamun sampeyan kepengin ngweruhi sapa pemberontak mau sing setuhune kanggo wonten dening adapan panjenengan, ya Braja Sakti. Kaget Braja Sakti. Iya. Aja bermain-main kelawan Hasanuddin salira. Wiwit mengabdi dening Kesultanan Banten, bagi Braja Sakti ora sempat main-main. Nek nganti gak ya serius Gusti. Lantas lamun saliramu bener serius ngandika kelawan Hasanuddin, apa maksud lan tujuan saliramu ngandika mengadakan pemberontakan marang Banten? Aku pamrih kelawan kedudukan sampeyan. Kelawan kedudukan? Apa orang berpikir kedua kali saliramu? Kenapa? Pemimpin kang kana dening Banten, Hasanuddin merupakan hak tunggal rehning isun kang oleh mandat saking panjenengane Rama Sunan Jatipurba. Apa disadar saliramu atas dasar apa saliramu bermimpi dari pemimpin dening Banten? Langka waktu kanggo debat kelawan sampeyan. Inti serahkan jabatan sampeyan sebagai pemimpin Kesultanan Banten, sampeyan bakal selamat. Tapi ingat, lamun sampeyan keras kepala, nasibmu bakal celaka Gusti. Braja Sakti. Iya. Persoalan tahtalan kerajaan orang mantak dadi apa monggo Hasanuddin. Ananging sing dikhawatiri dening Hasanuddin, yen wis saliramu kang ngancik jadi pemimpin, apa dadine rakyat kang ana ning Banten? Marga ing mengkono yen Hasanuddin kongkon nyerahaken mandat sebagai pemimpin ning Banten marang saliramu, luwih becik Hasanuddin mati tergeletak dening Siti Buntala. Oh iya, jadi daripada menyerahkan jabatan sebagai pemimpin, lebih bacik gugur ning Siti Buntala.
Hasanuddin. Iya, Yesus. Keputusan marang saliramu. Reh, ning nyawamu, ana ning genggaman ning Braja Sakti. Braja Sakti? Iya. Dudu bae saliramu kang ngupai keputusan marang Hasanuddin. Oh iya. Justru isun kang bakal ngupai swiji ning tutur pangan digak lawan saliramu. Gregah berlutut ning adepan Hasanuddin, sedrung emosi Hasanuddin mudhal saking batin isun. Berlutut? Iya. Sebaliknya. Kowe kang berlutut di hadapan aku Braja Sakti, rehning sedalam mani. Kang bakal enggenggam sabuk kepemimpinan. Hasanuddin kongkon berlutut lawan saliramu, bangsat biadab di dimenik mati saliramu Braja Sakti. Hasanuddin, Hasanuddin. Braja Sakti ini 10-an tahun menjabat sebagai senopati perang. Orang bakal wedi andeleng pusaka mulepas saking seraka. Braja Sakti, isun menghargai dening tapak jasa karya kang nyata saliramu, mengabdi dening pemerintahan Banten. Marga ing mengkono masih durung terlambat, lamun saliramu masih gelem berlutut lan meminta maaf dening Hasanuddin. Ikulah ucapan saking isun kang terakhir Braja Sakti. Buktikan Hasanuddin, aku bakal siap menantang kehebatan kowe. Saliramu kukuh lawan pendiri ya. Orang gelem berlutut di dengan Hasanuddin. Di mana? Mampus Braja Sakti. Bunuh Braja Sakti, Hasanuddin. Nek kowe mampu. Bunuh. Disangka Hasanuddin bocah bing sore. Najan saliramu anak kang awal di mana pokok menawal bagian kematian saliramu. Bunuh Braja Sakti. Nyali seorang pemimpin luar. Ayo bunuh Braja Sakti. Nek kowe mampu Hasanuddin, bangsa saliramu. Bangkit Hasanuddin, tunjukkan keperkasaan kowe sebagai figur seorang pemimpin. Bunuh Braja Sakti, nek kowe mampu. Asat. Setiap pintu keraton wis terkepung. Sadar lawan kowe. Mumpung durung terlambat. Reh, ning urip lan kematian kowe kugantung dening ucapan saliramu Hasanuddin. Bangsat biadab. Ingat Braja Sakti. Aya. Ketimbang Hasanuddin menyerahkan sijining jabatan luwih becik. Isun tergeletak dening sisi buntala. Ayo, ayo, apapun kembali dumadi. Isun ora bakal menyerah dening saliramu. Ngerti Braja Sakti? Abe para jawab. Aja buang-buang waktu. Diringkus Sultan Hasanuddin. Hasanuddin, Hasanuddin. Ingat, Braja Sakti orang main-main. Mulai semono mumpung durung terlambat. Aku menunggu keputusanmu supaya jiwamu orang melayang Hasanuddin. Braja Sakti. Swijining sipating satria. Ketimbang isun menyerah, luwih becik hayat isun berakhir dening waktu selesai. Rupane keras kepala. Aku salut kelawan jiwa kepahlawanan. Aku bangga kelawan jiwa kepemimpinan. Daripada menyerahkan jabatan
pemimpin anering Banten lebih memilih sirna-sirna saking muka bumi. Ayo, isun orang wedilan ora gimir kelawan salira. Tiba kakan pedama pusaka saliramu dening Hasanuddin. Hasanuddin, netes dari wancit ini badani bangsa. Wis saatkan waktu pemimpin Kesultanan Banten bakal berakhir ing detik iki. Sira bakal sir lewat Raja Sakti. Ikulah kejadian Kak Mas. Kakang Mas Sultan Hasanuddin hilang secara misterius. Nimas sayuran hidang. Padahal Kang Mas Raden palet kadigi lagi angguni tujuan. Paidaran kadang isun Kang Tua. Tapi sawisa mireng ing segala ucap satu dawuh panganikanipun pribadi. Timbul saking batin Kang Mas. Kepribet. Lamun Kang Mas pengen pisan melu bela sungkawa kawan Mas Sayu. Paidaran Kang Mas Sultan Hasanuddin. Apa? Sampean arep melu bela sungkawa ning Ratu Winangun? Iya. Bakal melu ngulati Kakang Sultan Hasanuddin. Matur kesuwun sangat Kang Mas atas bela bantuane sampean. Bi, kula seneng bi. Kula bangga setelah Kang Mas paletean ucap sing kaya mau. Eling-eling bocah lanang. Iya. Mulai semono.